Allahu ba'da ibham tai jelasno sause nyamarno ai idza aratta nalikane karep sira antubhima ingin to gawe samar sira sumatu biha mongko gawe jelas sira jelasno sira fa innaka mongko sunusuk tuknibu Gundawa dawa non siro ing guneman atau ing dalam guneman. Wa faidatuhu tapi faidahnya idah ba'dal ibham ya tah itnab. Wa faidatu tapi faidah itnab idah bo itnab. Iku imma taksir ladatil ilmi. Faidatu tai faidah idah ya atau itnab nganggu idah badal ibham iku ima taksiru ladzatil matku ngakano ladzai ngerteni bihi kelawan al ma'lum atau biklan syek biklan perkoro kang di pertelakno iklan perkara kang dipertelakno wa anna syai'a ronusne perkara iki za'urifa nalikane dikawruh apa syai' min wajhin saking siji dalan makang endi-endine wajah min wajhin saking satu sisi makang endi-endine wajah tasyawafat mongko bronto utawa tasawwaqat qaftafa tasawwaqat mongko bronto pa nafsu nafsu lil ilmi ka maring ngerteni bi kelawan syek mimbak tujuh saking sekerine sisi-sisine syek wa ta'ammalat lan angen-angen mengamati apa nafas ing baqiyal wujuh wa idha hasilana nika hasil pal ilmu kelawan syek mimbak ya tuluju sangin sekarini wira prosisi kana tono ladatu ladai ilm asyadda ikulwe banget min ilmi di mengerti ini ngerti ing syek min jami ujuhi sangking sekabani sisi-sisi ini syek dapatan wahidah kelawan ambalan pisan wa ima liyatamakana ana kalen supaya dadi kokoh al makna apa makna fi nafsi ing dalam atine mukhatab ta sami tamakunan kelawan kokoh zaidan kang luweh kang bertambah liukuhi krono tumibane makna ba'da talabi sause nupre amin amsalati dalik lan iku sing contone idhah ba'dal ibham utawi rabbi syrah li sadri fa in nasrah sunil afal israh iku yufidu iku maidai apa israh aduh talaba syarhin ma ing nupre syarhi syai'in ya talaba syarhi syai'in ing nupre jelasno suci-suci makang iku kedue syarha syai'in mimma lahu ya syarha syai'in mimma lahu ing jembar noto ya jemuna suci-suci mimma kang sangking perkara lahu kang kedui Nabi Musa mutakalim ya iku Nabi Musa wa sadri utai sadri iku faslun jelas napa sadrihu ing syek mimma lahu hu ing syek mimma lahu wa mithluhu iku sepadani rabbi syrahli sadri wa yasil amri utai wa yasil amri wal maqam utai maqam iku yaqtadina terapi maqam at-taqidah ing ngukuhno
ngukuhno lil irsali ing irsal diutusi Nabi Musa didadekno rasul sapa Nabi Musa al mu'dzin kang aweh ropo irsal bitalaqqi syada'id iklan metui pira-pira ujian. Aduh panca boyo wa kadza iku kaya rabbi syrah li sadri utai alam nasrah laka sadrak wal maqamu tawi konteks khitab atau konteks kalam atau situasi ya nah konteks iku maqamul imtinan iku konteks ngitung-ngitung nikmat wa tafim lan gedhe-gedhekno nikmat wa minnu tausyi'un bi akhirin tarid tasniyatun magmun wa ba'du furid ya lan iku setengah saking idah ba'dal ibham tausyi'un utai badhe tausyi' taridu utawi tausyi' iku yen to teko apa tasniyatun isim mu'at isim mutanna isim tasniyah bi akhirin ing dalem akhir kalam akhir alenia atau akhir kalam madmunuha kang utawi isine tasniyah kandungane ta isine tasniyah iku furida iku aduh di di furida nenggane mursyidi pi di dewek-dewek no apa kulu wahidim minuma alil akhar ba'du sa'usi tasniyah aduh furida ay ufrida ya di dewek-dewek no opo kulu wahidin anil akhar ba'du sa'usi tasniyah minal idahi ba'dal miham ikus tengah sangking etnap dengan cara aweh menjelas no sausi nyamar no atau syutai badai tausi wahuwa utai tausi lugotan iku laful kutril manduf iku gulung ing kapas ya kang di apa wusoni ya apa di wusoni apa senisane dengan maaf apa maaf kita apa kamus maaf dengan ini saya sana diwusoni apa diwusoni dikeput-keputi cek ya supaya singelek apa singelek supaya miber mabur ya apa apa diseleni apa sih oh ya almandub kang diselir dipilih sing ape-ape nak dikebuti lah gak ya dikebuti supaya sing ngelak mabur mawur-mawur ya sing ngelak yang ngapik kan tetap ya wastilahan dan Indonesia iku ayu tadi tekanu fi akhiril kalam opo bimuthanan opo isim tasniah mufassarin kang dijelasno bismin klan jeneng luruh sani hima kang utai kaping bidun ismin maktufun gudi antafuna anil awal sasane diwusoni apa diwusoni sani hima utai kaping bidun ismin iku maktufun kang utawi kaping bidun ismin iku maktufun gudi antafuna anil awal wa qala ngendika Badruddin anake Ibnu Malik fil Misbah dalam kitab Misbah huwa utawi
Aduh tausyaiku ma'khudun iku dialek minal wasiati saking wasiah. Wa tausyaiku atariqatiku lorek-lorek fil burdi ing dalem jari. Kaqaulihi kaya dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Klambi sing kandel ya. Burdiku. Jawane apa jari mumpa. Aduh kakoli kedawi Rasulullah SAW yak baru dadi tu tua sapa Ibnu Adam nek yak buru gede ya nek yak baru tua dadi tua sapa Ibnu Adam wa yak burulan wayak buru tah wayasibu ilingku wayasibu hadis kilain nang hadis wayak bu yak baru tua sebun Adam wayasibu ilingku lan jadi nom wayak baru ya wayak baru lan dalan wayak buru berarti nek cara mbah ndol wayak buru lan isih gede mau sertane Ibni Adam apa isnatan sifat luru al-hirsu rupane banget seneng dunyo ngungsi dunyo wak ngungsi neng ngungsi ing apa ngungseng kok ngungsi ngungseng dunyo atau seneng dunyo wakul amalan panjange angen-angen roang latake hadis sebal Bukhari min hadithi Anas wa qawlihi lan kaya dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum natapono sirabi syifa'aini kelawan apa iki tombo luru al asal rupane madu al qur'an lan qur'an rong arti hadis apa Ibnu Majah an Ibnu Mas'ud wa qawlihi lan dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iktadu anu to sira kabeh billadaini kelawan wong loro mimbadi kang mimpin umat Islam sause ingsun Abi Bakrin wa Umar rupane Abi Bakar lan Umar rawang rateke ing hadis sapa At-Tirmidzi an Hudzaifah wa qawlihi lan kaya dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil mar'ati gedhe iku gedhe wadon sitrone utawi tutupan loro al qabru rupane kuburan wa zaujulan bojo wa zaujulan bojo ruang waktu hadis qawlihi sapa At-Tabarani an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma faqalihi lan dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam likuli ahadin iku gede saben wong hirfatun utai keahlian atau profesi atau penggawean wa hirfatun utai penggaweanku iku syan perkorolo ajiha dirupane ee
jihad fisabilillah wal faqru lan ora kerso nyekel duit. Anjir Nabi ku ora nyekel duit. Ono duit tinggu belanja langsung ya. Nggo bonco warga lah gampangane, Pak. Terus liyane tinggu sedekah. Sing nyekel duit Bilal ya. Anjir Nabi ora nyekel duit. Ingat-ingat ya, jipuk kok Bilal gampangan ya, senyai. Ojo ditiru ya, gue gak nyekel duit ya. Ayang kok sibuk cek, sibuk kok nyekel malah korupsi kok ya. Wakauli lan kaya dawuh Nabi Muhammad SAW. Ihdaru wattiyasra kaba asyuhrataini ing pakaian loro kang dadekno moncer sing siji moncer kedunyan sing siji moncer zuhud. Asu farupane pakaian kawulu wedhus wedhulu domba wal khazza sutra. Nah, suf iki simbol zuhud ya, khaz simbol hubudun ya, dadi kuncoro. Rawang ratake huma ing hadis akhir loro sapa Ad-Dilami ya. Dilami tah Dailami. Nek wong Jawa maca di Dailami ya. Nangene mak kalau kitab maktabah. Aduh. Dainuri ngono nek nang maktabah dinawari ya. Dainuri di nawari ora Dainuri. Ono wong jenenge Dainuzi. Wah, tashef iki. Mestine ro dadi zae ya. Wis ngono dai pisan ya mestine di nune mestine fathah di nawari. Dinawari nek dijawetno denanyar ya. Denanyar adalah tempat lahirnya Cak Imin ya. Dinawari denanyar. Ruahuma Ad-Dilami fi Musnadil Fintas. Wa qaulilan dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhriju haqqad dhaifan. Ngetokno surah kabeh ing hae. Maksudnya ngetokno ya. Apa ngek ya ngek ono ya. Ay akhriju min aidikum dawe bandol. Ngetokno surah kabeh songko tangan surah kabeh haqqad dhaifan. Ing hae wong kang lemah loro al mar'ati wal yatim. Rawang ruwatake yang qawlahu sapa Ibnu Hibban fi dalam kitab As-Sawab. Wa qawlihi lan dawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akthiru ngekano sira min dzikri qarinatan. Sangking zikir ing jumlah loro atau kalimat loro kang gegandengan. Aduh, lafal loro kang gegandengan. Sejodoh yang sejodoh ya. Dua kalimat yang sejodoh. Di dunia akhirat. Dailami. Ad-Dailami. Al-A'a subhanallah wa bihamdihi. Allah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah. Wah enak. Wiridan nika ya. Allah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah. La ilaha illallah kan kudu. Loh, loh.
ilah la ilah kesel ya. Wah, jaluk mangan iki suwe-suwe nek kesel ya. Bismillah bihamdi sallallahu enteng ha. Amalanku iku aman khusus tapi. Eh? Amalanku. Alhamdulillah. Tapi ya sausé pindah nang omah kono. Pian-pian ya ora. Aku ape boyong ke Mekah tiga amalan awakku dhewe tegese ya la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahu mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in ping 100 ya tiap dino suwe-suwe orang pindah nang omahku sing saiki kono suwe suwe subhanallah alhamdulillah ya la ilaha illallah akbar 100 subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi ha ning 1000 ha endang de iritan karo ngantuk-ngantuk kadang ya turu ya nek ngantuk tenan subhanallah bihamdi endang wiridan paling enteng wah. Oh, tiga enteng ora gelem jalu sing kopi angklek ya. Ya cukup la ilaha santai gak isa. La ilaha illallah gak enak ya. Kudu la ilallah. Dari subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Enak eh. Cara ngombe ngono teh sing ora kental ya. Glek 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 eh. Nek tah kental wah kudu mangane sithik apa ngombene sithik-sithik ya. Nek langsung tah sak mele entek wah iki gendruwo bloko iki ya. Heh gak menungso iki ya. Bahaya iki. Raudailami wa raudaila wa qawlihi lan dai Nabi Muhammad SAW aktsaru ma yadkhulun nasa an-nar al-ajwafan. Utai lu akeh perkara kang mlebokno mak. Ing menungso akeh dilebokno nang ing neraka iku ajwafani. Iku perkara lokang apa ngelontong ya, ngelontong. Basa Jawa, ngluntung ta ngelontong. Hah? Kang bolong wis pokoke bolong loro. Alfa murupane cangkem wal farjulan farjus. Famu iku mangan haram ya. Farjus maklum zina liwat. Waqalu wa qawlihi lan kaidai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al uqtul aswadan. Mata nono sira ing aswadan al hayyata rupane ula. Alaqar balan ko cengkir rahu kuma at-tirmidhi wa ghairuhu. Wa ghairu at-tirmidhi wa qawlihi lan qaidawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-khamru utawi akeh-akeh khamr waktu tumurune Qur'an ya iku minnatai waktu tumurune hurrimat alaikumul maitatu waddamu apa? Eh? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rimudis syaitan. Iku minayata ini syajratan an-nakhlati rupane wit kurwa inabilan anggur. Aduh, rawahu muslim. Wa qawlihi landayu ramasana ghasyat kumusakrotan. Nungkepi yang rekape apa mendem luru. Hubul aisyi rupane seneng. Dawa umur seneng panjang umur wahubul jahilan seneng pangkat ya ruang rata ke hadis apa Abu Nu'aym fil hilain dalam kitab Hilyatil Awliya wa qawlu Abi Bakar ahlakahunna datik na rusak huna ing nisa apalah maran perkara lurkang abang azabu mas. Mas iku biasane kuning ya. Nang kene diarani ahmar iki taglib. Wa za'faran lan boleh.
Zafaron itu biasanya warnane ku nih. Diarani ahmaron bi gule ini sarai. Roa. Nengde hajatul ala wa hubbul jahli. Lan seneng budu, biasa seneng budu. Semoh ngaji berarti ya. Semoh ngaji ilmu agung. Ada. Wa qawli Abi Bakar ahlakun iki piye ahmaron diarani ahmaron piye tau enggak tahu hadis apa musaddad fi musnad musnad wa qawli syarq pengucap syar umsi wa usbihu min tidzka min tadzkarikum wasiba dadi sore-sore ingsun lan dadi esuk-esuk ingsun min tadzkarikum krana ngeling-eling sira kabeh iku wasiban wong sing lara yarthi liyal musyfiqani melas ya eh yarthi apa melas meratapi asale melas to meratapi lima risun apa al musyfiqani wong loro kang welas karone al ahlu rupane bojo wal wadu anak waqad khaddada dam'u khaddi teman-teman garis-garis apa air mata ing pipi ingsun mindala krum krono eling sira kabeh krono rindu sira kabeh wa'ada danilan tek biasa teko ingsun apa almudniyani perkara loro kang dadekno kuru perkara loro kang dadekno kuru alwajdu rupane sasan gandrung bronto wal kamadulan apa ngempet trisno ya apa belei sing kamadu apa kesedihan kesedihan krono ngempet rindu ya aduh wa ghaba lan ilang anmuklati saking air mata ingsun ya sange apa moto ingsun wah kono moto ingsun apa nomi turu ingsun ghaibati kumukrana lungone apa adohe sira kabeh wahana lanyidrani ning ingsun apa almusidani perkara loro kang dadekno kang ngarem-ngarem lah ya almusidan apa perkara loro kang ngarem-ngarem rupane asabru ngayem-ngayem tah ngarem-ngarem padha ya tenung ngayem no ati kalau utawa ngarep-ngarep asabru rupane sabar wal jaladulan tatak ati utawa kuwate ati kuwate men ta la gharwa ora ana aneh lidami kedua air mata apa anta jadi Allah apa anta jadi entah mili apa gawaribuhu piro-piro ombae ya dam'i watahtahu hale iku ing dalam ngisore dam'i al-mudlimani utai perkorolor kang peteng al-qalbu rupane jantung ya wal-kabidulan ati kanama muhjati kaya utawi nyawa ingsun iku salwun salwun ta silwun salwun iku gauta bimas batin ing dalam bumi kang akeh satu galae bimas batin dalam tanah kang akeh satu galae daerah kang akeh satu galae yanta buha kang sering nekani ha ing masbah
Apa adzariyani perkara loro kang memangsa pemangsa loro? Silwun. Silwun ora salun. Adzariyani apa pemangsa loro? Aduh. Adzibu rupane. Aduh, serigala wal asadulan macan. Terus lam yub ko ghoiro apa ini khofi khok ya khofi ruhi fi jasadi ora isih apa liyane samare nyawa ing dalam jasad ingsun khofi fadhalikal baqiyani mongko utawi roh lan jasad iku al baqiyani dua perkara kang isih ar-ruhu rupan ruh wal jasadu lan maksudnya balung menawa maksudnya ya jasad iki menawa maksudnya balung lan yo daging sithik menawa sing dikarepno qala Abdul Baqi al-Yamani waqt yaji terkadang teko apa tausyah fi akhiril ajuzi in dalam akhire bagian gurine bed aduh wasodrilan pertamane bed ya ma'an hali karo-karone kakoli kaya pengucape syair asodri ngataf neng apa ajuzi ora kok ataf neng akhiri ya as-sadri ma'tufun alal ajuzi ay wa fi akhiris sadri paham fi akhiril ajuzi ing dalam akhirane aduh satar bed yang kedua ya ajuzi maksudnya satar bed yang kedua was-sadri lan satar bed kang au awa wal ahmaron wal ahmaru abdadi az apa Azhari? Apa Azhari? Aduh. Cerah mana ya? Merah yang cerah. Ya kuning lah ya. Kayak kuning. Sing akeh kuning ya, Mas. Asfaroni. Mbah biasanya asfaroni ning kene hadise ahmaroni Allah ya mungkin maksudnya merah yang cerah ya itu kuning babi famazil tu fi lailai kaqali pengucap syair famazil tu fi lailaini syarin wa zulmatin wa syamsaini min khamrin wajhi habibi astaghfirullah mengane wong elek-elek iki ya aku pian pertama kali ke Mekah asale kelas 1 Alia mulang aku jurus tarikh ya kelas 3 Alia le kelas 3 sana wi mulang kelas 3 pertama kali mulang kelas 3 sana wi mulang tarikh. Terus kedua mbok mulang kelas 1 Alia ta ora kok. Wah, elingku terus langsung Alia 2. Alia 2 mbok sak 3 maca iki wah. Famazil tumraking sinsut iku filailani indelo wengi loro sya'rin rupane rambut
wa dhulmatin nan peteng wa syamsani serenging rumin khamrin bayani sangking arak wala arak kok diarini serengenge gendeng ya wa wajihabilin wajihai kekasih ngala-ala iki omongane ya kala ngendika sapa Abdul Baqi al-Yamani waqad yuja'u lan terkadang ditekakno badal mutsanna halik gendin mutsanna apa bi ma'tufaini apa kelan ma'tuf loro ba'dahu makang iku sause ma'tufain ma'tufan utawa ma'tuf loro kaqali pun sampe syair lillahi lailatuna id sahiba ya biha badrun wa badrun samawiyun wa ardiyu buka wa iku gede Allah utai wengi kita id sahibaya krono utawi koncolur ingsun iku biha iku yang dalam laylatuna badrun rupane bintang purnama bulan purnama wa badrun lan wong sing jenenge badr samawiyun kang utawi badri sijine iku bangsa langit wa ardi lan badri sepenae iku bangsa bumi. Qala wa badrun nan wong sing disrupakno kaya kaya bulan purnama ya. Ora mesti jenenge badar ya. Allah alam. Qala ngendika sapa Abdul Baqi wa qad fasal mutsanna bi mufradin mudhaf ka qaulil buhturi wa mata tasamna al-wisal wa dunana yaumai yaumani yaumuna wa yaumu sududi lan ke kapan tunduman sapa kita tunduman kita alwisala ing wisala apa Krishna Krishnanan katresnanan apa wadunana hale iku ing dalam arah kita ya. Dunana. Iku yang dalam ngarep kita tah arah kita. Yaumani utai dinuru yaumunawan rupane dino. Ado wa yaumusudu ilalan dino. Melengos to mengu. Melengos ya tah. Ya sudut. Nega ado dipelengo si kapan iso menjalin cinta ya walam arolan orang ningali ingsun man ing wong dakaro kang turman hadil furu'a ing iki pro-pro panggoy rohu liyane Abdul Baqi mabagya iseh apa far'un si cipangs sangga apa mau tau sik ya lam ara kang ora ningali ingsun man ing wong nebak kang eling man aling si farun wa te farun iku ya te tu kamu takalim bi musannain iklan musanna luru wa musannain musanna luru summa bi arba'in arba'i mufradatin kan papat mufrad mufrad isnataini rupane mufradah luru lil awalen kanggo musanna kang kawitan karone kanggo perkara loro ya musanna ya perkara loro mestine bi musannan wa musanna mestine musanna wa musanna piye nang mursidi karena kita kuliah. Maksudnya bi musannan wa musannan ya. Kok musanna loro? Kan musanna isine loro, musanna isine loro ya. La alasa bi musannan wa musannan. Ana ngene mesti dine.
Musannayan ya, musannayan. Ya apa musannayan? Aduh. Sini musanna, musanna dah ya. Summa bi arba'in furuq papat mufradat isnaten loro loro mufrad loro lil awalat ketuwe musanna awal ya wasnaten lan mufrada loro mena lil akhirat ketuwe musanna kang akhir musan sing akhir isine lo kan kandungannya ya. Aduh, ka hadis ta'awadzu billahi min adzaben. Duh, adzaben kan musanna. Ora musanna ya. Wa fitnatan lan musanna rupane fitnatan. Adzabi jahannam wa adzabul qabri wa fitnatid dajjal wa fitnatil mahya wal mamat. Ta'awadzu ai fi shalah. Pada tasyahud al-akhir ya. Ta'awudzu sedekah sedurunge salam sausi tasyahud akhir. Ayem. Wa hadisi uhillat lana maitatan wa daman. Lan hadis uhillat ihala nolana kedua maitatan batang lur wa daman kete lur. Asama kurupane. Ay maitatan musanna ya. Daman musan. Nah, ora kok musannayan ya. Asama kurupane iwa wal jaradulan walak. Wal kabidulan ati wa tihalun limpor wa hadis sapa al hakim. Wa dzikru khasin ba'da dzi umumi munabbihan bi fadlihil ma'lumi munabbihan bi tahlim bi ya ba'e bi makna lambo ai wa minal itnab dzikru khasin iku termasuk itnab utain nutur khas ba'da dzi umum sause am munabbihan haling ngelingno sapa mutakallim bi fadlihi ing atau utong ingatasi ya nebah ingatasi bak bimana ala ngeling no ingatasi keunggulane khos ya al ma'lum ikang dimalum ka'atwi jibril mikal ala malaikin ingatasi malaikah ya ikah mangka na'aduan li jibril ya ya sedurunge maka na'adur lillah ya mala ikati wa rusuli wa jiblila wa mikala ala malaikin ya asalnya malaikat ini ngerti si malaika kultu ngucap isun wa aksu utai akese zikru khos ba'dadi umum iku jala pertul akes rupanya zikrul ambadal khos termasuk itnab wa minugusnan si itnab takrirun tai mengulang-ulang lafal li ajin nuktatim krono arai apa wingi nukta bahasa saiki aduh mislu ta'akudin sepadanya takkit ngukuhna wana fituh mahlan ngilangi kecurigaan au tulin utawa krono dawa ne omongan au tanwin tawa apa menyanjung bahasa Indonesia bih ngegungaken ya autaladzudin menyanjung mengagungkan autaladzudin terlalu awal awil jaza unafsu syarti hududi utawa utai jaza iku kahanane syarate jaza hududi dienut apa al jaza nafsu syartihi menjadi penyebab takrir ya awqas dilisti'abi utawa krono nejo ngeratani utawa ya watardi duhak utai ngulangul apa tardit apa mitermiterno iku hakun hak tujuan mitermiterno iku hakun hak uliqot takrirun digantung no opo tardit terus
takrirun kan ya. Jadi apa takrirun? Uliko dikantungno apa takrirun takrir. Aduh ya Allah ya Allah. Uliko utai tardit iku jumlah uliko kang ditaklek fihi ing ai fihi ing derma apa takrirun ail mukarrar sanian lafal kamukarrar kaping bindu ditaklikno di ta'alukno ya uliko ditaklukno apa takrirun apa lafal mukarrar sani lafal kedua ya mukarrar ya bihir masa bakal lawan liyane kang disi apa ma ya ini bihir ma ta'alaqo bihil awwal bihir ma sabak ay bihir ma ta'alaqo bihil awwal amithlui kusbadane tardi ta'atufun utawi amrih welas ya nuprih welas memelas lakin khuda tapi ngalapo siro ing ta'atuf nah ya. Hadza ya. Lakin hadza apa hadza? Kha. Khudha ngalapa sira ing dalam ta'atuf ing syarat siji syarat yaiku fi faqratain yaiku i'adatul lafdh mau ing dalam dua alenia nek salenia mau takrir ya nek dua alenia jenenge apa taat tuf ya summa tarjun mongko summa tarjun ma'tuf ning di ayo summa minat takrir tarjun iku termasuk takrir utawi warna jenenge tarje nanti ada di sarahnya ya sada umam wangi wangi gondone apa tarje yani muhasinat termasuk muhasinat kalam.